Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahil mustafa wa ala alihi washabihi wa man wafa amma ba'd. Hadaratal mutaramin wa tansampun para alim, para kiai, para ulama, para masyayikh, para asatid-asatidah, karyawan-karyawati, para santriwan santriwati, keluarga besar MTS Donepet ingkang satu kutresnani, ingkang satu kemuliakan, satu mugi-mugi saestu satu dipun muliakan Allah, Allahumma amin. Monggo kita sareng-sareng lajengaken kita lanjutkan kajian kitab Sulam Tafiq wonten saat menika. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulmihi wa amadana bi asrari bid-darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku fasal faminal wajibi mongko iku setengah saking pira-pira wajib. Faminal wajibi mongko iku setengah saking pira-pira wajib. Khamsu shalawatin utawi 5 pira-pira salat. Khamsu shalawatin utawi 5 pira-pira salat fil yaumi ing dalem sedina wal lailati lan ing dalem sewengi. Wonten kesempatan utawi kalau dalam menika kita badhe bahas babagan masalah kewajiban salat gangsal wedal ing dalem sedinten sedalu. Jadi kajian kita kali ini membahas tentang kewajiban sholat 5 waktu sehari semalam. Ngoten nggih, kita lajengaken. Rupane 5 ad-duhru suwiji iku sholat duhur. Wa waktu lan utawi wektune sholat duhur iku idza yalatis samsu idza zalat arikalane lingsir apa samsu srengenge ila masiri dhilli kulli syai'in temeka maring dadine ayang-ayang saben-saben suwiji-wiji. Iku mislahu sepadane sae. Iku mislahu sepadane sae. Ghaira dhilli istiwa'i kalih sakliyane ayang-ayange waktu istiwa. Waktu istiwa niku waktu zuhur. Nggih. Waktu beduk nggih. Kula lajengaken, kula aturaken bilih salat gangsal wekdal iku ingkang pertama wonten mriki nuwun injih salat duhur. Lah, salat duhur niku dipun milai saking dari idza yalatis samsu. Lingsire srengenge. Ila masiri dhilli kulli syai'in temeka maring nggih dadine ayang-ayang saben-saben suwiji-wiji. Mestipun ngeten. Dados salat zuhur itu dimulai setelah nak lingsir bahasa Jawane apa? Lingsir. Tergelincirnya matahari. Jadi sebelum waktu zuhur itu ada waktu yang dinamakan waktu istiwa. Waktu istiwa niku wekdal istiwa niku waktu nalikanipun ketika matahari itu betul-betul di atas kepala kita, persis. Lah itu namanya waktu istiwa. Lah itu tidak boleh sholat. Lah setelah bergeser taruhlah kalau waktu istiwa kan nuwun sewu, taruhlah niki wonten napa niku carang utawi enten bambu atau posisi kita berdiri, bayangan kita kok di kaki itu namanya istiwa. Itu belum masuk waktu zuhur. Nah, waktu zuhur itu nanti dimulai ketika matahari ini sudah bergeser. Jadi waktu istiwa kalau kita apa niku kita contohkan dalam ilmu matematika itu semacam kados niku lho Pak. Garis napa niku? Para santri garis tegak lurus 90 derajat. Jadi posisi tegak. Lah ngoten niku. Niku waktu istiwa. Belum masuk waktu zuhur. Lah setelah bergeser kurang lebih kira-kira ada 10 cm, lah itu baru masuk waktu zuhur.
bayangannya. Paham nggih? Niku bayangannya itu waktu dimulainya salat duhur. Lah, kapan berakhirnya? Nah niku kula aturaken ten mriki dipun aturaken ila masri dzilli kulli syai'in, sampai bayangan itu ya waktu dhuwur itu habis. Nak cara riyen niku nak kula ngaos ngoten niku kiai kula tek maring contoh ibaratipun awake ki ambek niku ngadeg. Ngadeg kinten kok pun ngluwi saking tinggi badan awake ki ambek niku berarti waktu dhuwur sampun habis, sampun telas. Lah bayang-bayangan. Nak kula ki ambek untuk memudahkan pemahaman kitab, jadi waktu istiwa itu kemudian ditambahkan dengan tinggi badan kita, bayangan kita, itulah waktu, taruhlah tinggi badan kita 160, terus waktu istiwa 10 cm. Nanti kalau bayangan kita kok yaitu ada 170 cm, berarti itu waktu dhuwur sudah habis. Saged dipun tampi nggih. Nah, bayangan itu tergantung mangke, tergantung ketika kok mataharinya kok condongnya dari selatan misalnya, berarti bayangan kita ya ke utara. Kan kadang-kadang kan matahari terbit kan ada yang dari timur gitu, timur utara, enten dari timur selatan. Berarti bayangannya mangke ke nak dari selatan timur selatan nggih arah ten ngene napa niku utara. Barat utara. Lah nak mangke nak sing saking timur utara berarti arah ten ngene barat daya. Nggih. Ngoten nggih, kula lajengaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asru iku rupane samerkale salat asar. Wa waktu lan utawi wektune salat asar iku mim ba'dil wati dhuhri, saking ing dalem sawise wektu dhuhur. Ila maghibi syamsi temeka maring surpe srengenge. Lah, yang kedua yaitu waktu salat asar. Waktu sholat asar itu dimulai kapan? Yaitu dimulai ketika waktu sholat duhur itu sudah habis. Sekut tentami nggih. Sholat duhur habis berarti wau kula aturaken terngajeng ketika tinggi badan kita ditambah dengan bayangan waktu istiwa itu, yaitu sudah waktu duhur habis. Sampai itu mulai kula wangsal malih ila maghibis syamsi, sampai terbenamnya matahari. Jadi betul-betul matahari itu sudah terbenam penuh. Paham nggih? Terbenam penuh. Nah itu waktu salat asar. Kula jangan kemarin. Wal maghribu lan iku rupane sing nomor 3 salat maghrib, wa waktu walan utawi wektune salat maghrib. Wa waktu walan utawi wektune salat maghrib iku mim ba'di maghribi syamsi, saking ing dalem sawise surupe srengenge ila maghribi syafaqil ahmari, temeka maring surupe mega kang abang. Lah, waktu sholat maghrib itu dimulai nggih, dari terbenamnya matahari penuh sampai munculnya mega sing abang. Mangke nak jenengan pirsani ten kilan mangke enten mega sing cermeromoh abang ngoten niku, itulah waktu maghrib. Ketika mega itu sudah hilang berarti waktu maghrib sudah habis. Biasanya wonten ta nak sonten ngoten niku ten kilan nggih niku wonten mega abang sing romoh niku. Lah waktu maghrib telas ya ketika mega abang itu sudah hilang secara total. Saged dipun tampi nggih. Lah niku kaitane wekdalipun mulai salat maghrib sampai akhir salat maghrib. Kula lajengaken malih. Itu kan anu Pak. Monggo. Nggih pripun? Tapi kalau katakanlah waktunya memang mendung, mendung, betul. Itu kan kita tidak bisa melihat. Iya betul, gih betul. Melihat mega merah. Betul. Itu lajeng pripun? Apa ya harus melihat atau patokan waktu? Jam. Iya betul. Terima kasih. Kalau ada suatu halangan untuk pandangan kita untuk melihat mega merahnya itu karena terhalang oleh mendung, karena cuaca hujan, nah kita menggunakan waktu jam kita. Kita kan nggak ada jam toh nggih. Biasanya umumnya insyaallah nak zaman saniki insyaallah masalah jam wonten lah. Saniki HP do gadah. Niku enten wekdalipun lah. Temriku taruhlah misale umpamipun wekdal
wektu maghrib niku dipun milai saking jam 6 tepat atau jam 18 taruhlah ngoten nggih. Lah itu waktunya. Lah mangke berakhirnya nggih taruhlah sampai jam 7 atau jam 7 kurang seperempat. Lah itu berarti waktunya. Taruhlah semacam itu. Paham nggih? Jadi kalau kita karena terhalangnya tidak bisa melihat merahnya itu isi apa ora yo. Nah, kita lihat dengan waktu jam. Semacam itu. Kita menggunakan yaitu jam atau waktu yang kita punyai. Bisa lihat HP, jam dinding, jam tangan, suasana saya. Ngoten ingkang saged kula terangkan. Saged pun tampi nggih. Nah niku. Jadi ada alternatif lain. Kita bisa melihat waktu. Napa malih saniki ten gene musala, gene masjid pun wonten dipun napa jam? Nah, jam digital pun wonten ngoten. Nah niki kula terangkan malih. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sholat maghrib itu waktunya dimulai setelah terbenamnya matahari secara penuh. Nah, tesih separuh itu masih waktu asar, tapi penuh gitu loh. Paham nggih? Niku mulai penuh betul-betul terbenam penuh. Itu terbenam penuh itu awal dari sholat maghrib, waktu maghrib sampai hilangnya nggih merah. Temriki bahasanipun ila maghribis syafaqil ahmari maring temekane ilange mega kang abang. Wal isya'u lan iku salat isya. Dadi salat wau khamsu shalawatin niku wau kula aturaken 5 sing nomor sekawan niku salat isya. Wa waktu lan utawi wektune salat isya iku mimbadi waktil maghribi saking ing dalem sawise salat maghrib. Jadi salat isya itu dimulai ketika waktu salat maghrib itu sudah habis. Berarti ketika mega merah, saya kalau berpatokan pada keterangan kitab niki nggih. Berarti kalau terhalang seperti yang ada pertanyaan kalau wau, berarti menggunakan waktu jam lah. Taruhlah jam 7 atau berapa, berarti sudah masuk waktu isya. Taruhlah semacam itu. Temriki ten keterangan saking musonep wonten kitab Matam Salam Taufik dipun ngendikaken bilih waktu mulainya dari sholat isya yaitu dimulai dari mimba di waktil maghribi setelah habisnya waktu sholat maghrib. Itu mulai. Lah kapan berakhir? Ila tulu'il fajri sodiki maring metune fajar sodik. Sampai munculnya fajar sodik. Fajar sodik itu belum subuh. Nah, fajar niku wonten kalih. Nggih. Fajar niku wonten fajar kadhib. Lah fajar kadhib niku biasanya luwih riyin daripada fajar sodik. Sodik niku mananipun jujur. Betul-betul fajar yang menuju ke siang. Lah nek fajar kadhib niku goro. Lah biasane pun ngeten. Fajar kondik niku wadang biar saged mangke jam 3 napa jam setengah 3 jam kali kadang wis wonten. Niku cahaya yang muncul saking fajar kadhib niku wong namanipun kadhib niku goroh apus-apus. Niku napa nggih? Biasnya sinar niku ke atas. Ke atas. Biasnya sinar itu ke atas. Besar, kemudian makin lama makin mengecil, makin meredup dan hilang. Niku fajar kadhib. Neng nak fajar sodik itu biasanya itu melebar, tidak ke atas, melebar ke samping kanan samping kiri. Wone gede, alit atau tajinya kecil, kemudian makin lama makin besar, makin terang. Itulah fajar sodik. Paham sekali? Niku ya. Dados wektalipun salat isya niku dimulai saking apa niku wektale salat maghrib sampun telas dumugi fajar medalipun fajar sodik. Ngoten nggih. Nah, kita langsung kena. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Niki. Wasubhakulan iku rupane nomor 5 salat subuh wa waktu walan utawi wektune salat subuh iku mimba di waktil isya'i saking ing dalem sawise salat isya. Dados wekdal waktu dimulainya sholat subuh yaitu ketika waktu sholat isya itu sudah habis. Berarti setelah keluarnya fajar sodik. Paham nggih? Setelah. Paham nggih? Mau kan waktunya sholat isya kan sampai keluarnya fajar sodik. Berarti setelah fajar sodik itulah dimulainya waktu sholat subuh. Nah itu awal waktunya. Lah kapan berakhirnya ila tuli syamsi temeka maring metune srengenge sampai
terbitnya matahari. Paham nggih? Sampai terbitnya matahari secara penuh. Artinya mboten mutup-mutup tok, tapi sudah terbit. Nggih. Ila tulis samsi maring temekane metune srengenge. Nah, gegayutan salat, kekaitannya salat ini wonten sebalipun hadis saking Kanjeng Nabi niki masyhur niki. Dados as-sholatu imaduddin. Salat niku minangka cagakipun agama. Faman aqomaha faqat aqamatin. Barang siapa yang mendirikan salat, hakikatnya dia adalah mendirikan agama. Wa mang tarokaha faqat hadamatin. Dan barang siapa yang meninggalkan salat berarti dia merobohkan agama. Oleh karena itu juga ada hadis lain. Kaitannya salat ini adalah besok pada hari kiamat. Amal yang paling pertama kali dihisab niku apa toh? Dihitung oleh Allah yaitu salat. Manakala salatnya itu kok baik, maka seluruh amal yang lain itu menjadi baik. Enten pertanyaan, lho Pak, niku salatnya ya apik, tapi kok sikapnya, ucapannya, perilakunya kok tidak baik, berarti salatnya perlu dipertanyakan. Mungkin secara apa ya, secara fisik mungkin bagus, mungkin, tapi secara hati siapa yang tahu hatinya. Maka sholat kan tidak hanya sekedar ucapan, gitu, tidak sekedar perbuatan juga, tapi hati juga ada. Qasdu fi'lu ta'yin, kan ngoten. Nah, pramila mau dikula aturaken amal sing paling awal. Jadi amale kawula, amalnya hamba yang paling pertama kali besok dihisab oleh Allah yaitu sholat. Manakala sholatnya baik, insya Allah amal yang lain menjadi baik. Kalau sholatnya jelek, berarti amal yang lain menjadi jelek. Keterangan masalah perintah sholat banyak itu di Quran juga ada, aqimus sholat, gitu. Bahkan wonten ayat malih dawaken wasta'inu bis-sabri was-shalah fa innaha lakabiratun ila alal khasiin. Mintalah tolong dengan cara sabar dan sholat. Sesungguhnya sholat itu berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Ngoten nggih? Saged dipun-tampi kula aturaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Fatajibu mongko wajib. Fatajibu mongko wajib. Apa sing wajib? Hadil furudi iki fardu. Fi auqatiha ing dalem pira-pira wektune salat fardu. Furud. Ha niku marji'i wonten furud. Ala kuli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Sipate balinggin kang balik, akilin kang akal, duweni akal, tahirin tur kang suci. Jadi salat fardu sing kula aturaken salat 5 waktu itu, salat wajib itu nggih itu difardukan, diwajibkan untuk orang-orang muslim. Syarate, nah niki enten syarate. 1, nggih mulane syarate Islam balik akal iku sebagai syarat. Nek ana wong balik, ana wong akal ning kok ora Islam, ya ora sah salate. Ini kula aturaken ya dimaksud syarat itu segala sesuatu yang dipenuhi ketika kita belum melaksanakan suatu kewajiban atau kegiatan atau aktivitas. Jadi syarat sebelum kita itu syarat. Tapi karo rukun segala sesuatu yang kita penuhi ketika kita sedang melakukan suatu aktivitas atau kewajiban atau kegiatan. Maka syarat ini mutlak. Islam balik akal. Ana wong Islam balik tapi kentir ora wajib sholat. Wong gila misalnya. Paham nggih? Jadi syaratnya penuh 3 in 1 bahasane kula. Islam balik akal itu dari 3 menjadi satu kesatuan. Sholat itu diwajibkan pada orang Islam. Ya Islam laki-laki, Islam perempuan, muslim, muslimah, wajib ini. Dan harus balik. Balik nih apa toh? Ingin pun kula aturaken yaitu yang telah mencapai usia setara standar umum yaitu 15 tahun. Kalau laki-laki ya sudah pernah ngimpi ihtilam tuh ngimpi metu mani. Nak wong wedok nggih tambah haid nggih mboten niku balik. Lah, terus napa berakal?
Berakal apa? Ya akalnya tuh fungsi, tidak terganggu niku. Maka syarat mutlak untuk menerima kewajiban sholat yaitu ada 3 Islam balik akal. Sekatipun tami nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula lajengaken. Fayahrumu mongko karom. Fayahrumu mongko karom apa takdimuha ndhisike salat. Ala waktiha ing ngatasé wektune salat. Lah, haram bagi kita untuk mendahulukan salat daripada waktunya. Contoh, nuwun sewu. Salat zuhur taruhlah temeriki misalipun jam 12.05 misalnya nggih. Lah, awake dhewe kok tek nglakoni salat zuhur kok jam 8, mboten kenging. Niku disiki wektu. Paham nggih? Iku sing kula aturaken, maka wayah rumu haram apa takdimuha ala wakti tihan. Disikaken salat ing dalem wektune mboten kenging. Urung wektune salat kok salat, tidak boleh. Niku. Kula ajengaken malih. Oh, monggo monggo. Nggih. Iya, boleh. Kalau orang-orang yang hidup tanpa matahari. Matahari, betul. Itu bagaimana cara menentukan waktu-waktunya? Kan kadang ada negara yang iya, betul. Negara yang setiap harinya itu malam terus. Kadang ada yang siang terus. Itu cara menentukan zuhur, sholat-sholat wajibnya itu bagaimana? Ngoten nggih. Ya. Kula aturaken. Kaitannya kalau ada orang-orang yang hidup kaitannya misalnya untuk mengetahui malam siangnya tidak tahu. Mungkin malam lebih panjang dari gitu, seperti awake kiambak ngoten lho. Ora ngoten to. Tapi untuk malam terus kan ya mesti ya mboten to. Wong antara malam dan siang itu pergantian, cuma durasi waktunya lah yang berbeda dengan kita. Mungkin ngoten nggih. Tapi kan orang-orang di kutub itu kan dia menikmati hari-hari tanpa matahari. Kadang berapa bulan itu malam. Berapa bulan itu siang terus. Dan itu pripun niku? Oh, ngoten. Kalau itu yang digunakan, berarti kita ya otomatis menggunakan waktu yang ada. Waktu yang ada ngeten. Taruhlah sholat itu kan ada 2 bagian. Yang sebagian dilakukan di siang hari, yaitu zuhur dengan asar. Nggih mboten? Yang kedua itu di malam hari. Artinya sudah terbenam matahari. Yaitu apa? Maghrib, isya, subuh. Kan begitu. Pendapat saya. Ini pendapat kula. Jadi artinya apa? Karena waktunya taruh misalnya malam terus ya kita menggunakan yang waktu malam toh untuk mengerjakan sholat maghrib, sholat isya, sholat subuh, kan begitu. Tidak mungkin kita melakukan sholat zuhur di waktu malam, kan tidak mungkin. Logika kan saged nampi. Ngoten. Ya karena keadaannya itu di luar batas kenormalan. Niku saged kula aturaken. Napa meneh dikinayake saged mawon. Taruhlah misalnya umumnya orang normal kan sholat ya pada waktunya. Tapi kadang kala ada kok kita melakukan sholat itu misalnya kaitannya wingi kula aturaken kaitannya kali jamak qashar ngoten niku tidak pada waktunya. Nggih mboten. Tidak pada waktunya. Atau karena undur bisa sholat itu tidak pada waktunya. Contoh misalnya, jenengan turu ketilem tuangi kok jam 8, urus sholat subuh, seketika sholat subuh, kan tidak pada waktunya. Ora ngoten ta? Niku sing saged kula aturaken, mangke nek kirang puas mangke kula tak mbikak-mbikaken keterangan sanesipun. Kersane ngoten nggih, sementara jawabane kula ngoten, mangke nek kirang puas mangke kula tak mendet keterangan sing sak nginggili kitab niki. Ngoten. Monggo kita lajengaken kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'khiruha lan ora lan haramale ngerekake ha ing salat nggih anhu saking wektune li ghairi udrin krana saliyane undur. Nah,
juga kita dilarang untuk mengakhirkan sholat. Disiki mboten kenging, mengakhirkan pun mboten kenging. Kecuali wonten wonten undur. Nak lighairi udrin tanpa undur mboten kenging, dosa. Ning nak wonten undur kenging. Lah undure contonipun kula aturaken wau kelalen. Lho saged niku. Undure wong niku nek wonten kalih, setunggal lupa, nomor kalih ketiduran. Lah sing ngertos niku jenengan lupa napa ketiduran kan awake ki ambek. Nggih mboten? Wah kula lali ya Pak Rip. Lah niku jenengan ki ambek, wallahu alam. Orang lain tidak bisa menilai. Nak jenengan kula aturaken kala wau mungkin sampai azan pun tidak dengar mireng-mireng kok. Tangi breget jam 7 misalipun. Durung salat subuh ya seketika salat subuh. Niku kondok nahipun. Paham nggih? Niku li udrin krana undur. Tapi nak li ghairi udrin tidak boleh, dosa. Ngoten nggih. Nah niku boleh. Kita lah undure wong mboten salat wonten kalih. Supe saha keturon, lupa dan ketiduran. Kula ajengken malih. Pundi wae niki? Wau dugi wa ta'khiruha anhu li ghairi udrin. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in tara'a mongko lamun anyar teka apa maniun penghalang kahaidin kaya dene haid badama ing dalem sawise barang mando kang wis kliwat min waktiha saking wektune salat apa ma perkara ya sau kang amot utawa kang amot kenging jembar kenging apa ma ha ing salat wa tuhriha lan sucine salat wa tuhriha lan sucine salat linahwi salisin krana sepadane wong kang beseren lazima mongko tetep nggih lazima mongko tetep lazima niku kula tetep utawa wajib ngoten niki kenging kala manane tetep utawa wajib nggih kenging nggih kala manane tetep utawa wajib nggih kenging saged untami kelajengaken hu ing man apa qadha ngandani salat. Lah ketika ada penghalang niku datang. Penghalang niku datang nggih. Penghalang napa? Temriki dipun contoke haid. Mangke nipas saged dipun jabaraken nggih. Haid utawa nipas niki terus temriki enten wong gila. Lah ngeten. Nak wonten pas wekdal salat. Tekane undur niku penghalang niku kula aturaken malih. Misalipun dhuhur niku jam 12. Misale niki contoh mawon. Jam 12 niku dhuhur. Kok anggenipun napa niku undur penghalang niku dugi niku jam 12.05 menit. Maka dia wajib kondo. Karena waktu 5 menit itu cukup untuk melakukan sholat. Untuk orang yang normal loh. Paham gak? Orang yang normal. Itu wajib sholat. Karena sholat 5 menit anggap cukup. Okay? Wajib sholat. Kula aturaken malih temriki keterangipun. Fa in toro'a nggih maniun ka haidin ba'dama madha min waqtiha ma yasauha wa tuhriha linahwi salasin lazimahu qadauha. Nah. Untuk orang-orang yang normal kula aturaken malih termasuk haid kan normal toh. Tiang nipas kan normal toh. Artinya mboten penyakitan ngoten. Nah. Ketika dia penghalangnya itu datang, misalnya sholat kula aturaken toh, maka waktunya itu sebatas sholat. Kalau sholat itu cukup taruhlah haite kok datangnya kok jam
12:05 berarti waktu cukup untuk sholat, maka dia wajib sholat mengqadha. Ning nak misale haidipun kok penghalangi kok dugine jam 12:02 kan mboten cukup kangge sholat, maka tidak qadha. Saged tampi nggih. Nah niku sematan niku. Nifas juga sama begitu. Nifas juga begitu. Maka kita harus tahu batas-batasnya haid itu berapa. Enten imut, batas haid minimal pinten? Batas haid niku kudu ngertos jenengan iki, 7 minimal kok. Minimal haid sehari semalam itu haid. Haid itu batasnya sehari semalam. Sing umum 6 atau 7 hari 7 malam itu umum. Lah, paling lama 15 hari 15 malam. Ono haid kok sampai 16 ya perlu diserviske. Nggih, nyerviske ya ten kene kaitane dokter kandungan, service nggon las nggih mboten pas. Ngoten niku. Lah kedah ngertos masa sucine. Nak haite 6 hari berarti sucinya berapa? 24 hari. Paham nggih? Nah. Kalau haidnya itu 7 hari, sucinya berapa? 23 hari. Kalau haidnya 15 hari, sucinya berapa? 15. Nah, kalau batas haid tidak ada batasnya. Batas haid itu bersihnya sucinya mboten wonten batas niku haid. Nah nifas niki nggih teh sing keluar saka wong wedok ning badha babaran. Haid paling minimal pinten? Paling sithik. Nifas. Maaf nuwun sewu nifas. Pinten? 60 hari. Oh, paling sithik kok 60 hari. Oh, ya sampean ya prai terus ra kumpul mbok wedok, ya kecut. Nifas niku paling sithik lahdotan itu sakajrotan. Paling sithik. Paham nggih? Anten bagian-bagian mawon. Sing umum sing lumrah niku 40 hari. Niku nifas. Sing paling lama 2 bulan. Niku paling lama. Kok ana bojo bar manak kok 3 sasi kok je nifas terus ya perlu di servis berarti niku darah mboten darah nifas ning darah istihadah, darah penyakit. Wajib sholat. Paham nggih? Lah nak tiyang ngoten niku nak sing darah penyakit istihadah kados napa niku wong beseren. Lah niku benten malih karena itu tidak normal. Maka dia wajib qadha salat manakala waktunya itu cukup untuk salat dan bersuci. Nah, sing normal kula aturaken ngeten wau. Taruhlah salat zuhur niku jam 12 nggih. Kok datange haid atau datangnya haid nggih. Wekdal itu jam 12:02 berarti tidak wajib qadha karena belum masuk waktu zuhur. Paham nggih? Ning kula aturaken malih waktu salat niku jam 12. Haidnya jam 12:02. Itu ukurannya kan untuk apa? Yaitu kaitannya untuk salat. Kan tidak mencukupi, maka tidak wajib qadha. Salatnya kan kadang cepet tarik 2 menit wis rampung. Lah umumnya ta 5 menit umum salat. Kita pakai standar umum lah. Salat 2 menit di ruku sujute terus tumak nilai ten pundi mboten. Nggih, standar ku 5 menit. Ngoten niku lah kula damel umum niku. Ning nak kaitane tiyang sing gadah undur kados penyakit mau beseren ngertos beseren nggih. Beseren niku sing uyoh mawon to. Lah ngoten niku. Lah niku enten ukurane kalih. Salat plus bersuci. Ngoten nggih? Ya saged pun tapi kula aturaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Auzawalul mani'i utawa ilange penghalang. Auzawalul mani'i utawa ilange penghalang waqat baqiya lan teman-teman isih keri minal wakti saking wektu apa qadru takbiratin sekadari takbiratul ikram. Lazimat mongko wajib lazimat mongko wajib apa salat hu ing man wa kadaya kaya mongko ngono lazimat ma utahe perkara apa barang qablahu ing dalem qablaha ing dalem sadurunge salat in jumiat lamun
den jamak salat ma'aha sertane salat liyane. Nah kula aturaken malih. Nak penghalangi kok pun ilang. Penghalangi kok ilang nggih. Sucine niku amarga niku hate kok is ilang. Lah ten mriki dipun aturaken nak misalnya tiang head taruhlah contonipun ngasar niku salat ngasar niku batas akhirnya sampai napa niku sampai terbenamnya matahari. Paham nggih? Sampai terbenam matahari delalah. Delalah niku apa to? Basa Indonesia napa delalah? Tiba-tiba sebelum matahari terbenam penuh itu headnya sudah mampet. Diperkirakan kira-kira 2 menit lah atau 2 menit. 2 detik atau 3 detik lah. Untuk takbiratul ihram itu kok cukup, maka dia wajib mengkondoi. Paham kula aturaken? Lah, kondo itu tidak hanya sholat yang ditinggalkan, termasuk sholat yang bisa dijamak. Taruhlah misalnya dia ketika napa niku nalika nak maghrib jam 6 nggih. Jam 6 kurang 3 detik misalnya. Kok hetes mampet? Maka dia itu nanti wajib mengkondok sholat ngasar juga sholat duhur. Temerke dipun aturaken kaliyan musonet gimana kenapa? Lazimatahu wa kada ma qablaha in jumi'at ma'aha. Artinya apa? Sholat-sholat yang bisa dijamak niku wonten pinten? Wonten sekawan. Setunggal duhur kali asar. Saged mboten? Saged. Lah makane nalika kok asalipun bersih niku kok sudah menjelang maghrib tapi sekiranya dibuat takbiratul ihram kok cukup taruhlah 2 atau 3 detik, maka dia itu nanti wajib mengqadha salat salat duhur juga salat asar. Begitu juga kalau dia kok berhentinya kok pas mau menjelang sholat isya, tapi untuk takbiratul ihram waktunya itu cukup, maka dia nanti juga mengkondok. Ngene sewu misalnya ajeng subuh, maka juga mengkondok sholat maghrib juga sholat isya. Kalau langsung malih, yang kaitan jamak, yang sakit dijamak kan dhuwur kalih asar, maghrib kalih isya. Nah subuh kan mboten saged, nggih mboten. Lah niku kaitanipun penghalang ketika sudah bersih, maka ketika kok kita sudah sing kaum niki santriwati niki satidah niki mau sekiranya saged damel takbiratul ihram ya nek takbiratul ihram Allahu akbar kinten-kinten pinten detik to 2 atau 3 detik lah kok cukup maka wajib mengkondok plus mengkondok salat yang bisa dijamak niku ingkang saged kula aturaken masalah keterangan kewajiban salat fardu dan waktu-waktunya. Mudah-mudahan kegiatan berkah saha manfaatipun. Kirang langkung nyuwun punten, insyaallah kita lajengaken pada episode berikutnya. Akhir kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.